Ya penting ke kelas. Arep apa? Arep. Ya ora nolak aku. Ya mengko ya. Mengko. Ayo apa saiki iku. Teneh live. Apa wi? Live. Live. Heeh. Lah nek saiki Oh. Live. Siaran langsung live. Iya. Langsung jaya kaya bis. Iya. Arep apa Arjuna apa sisi deman terserah. Oh nggih. Rasa digoceki to, kok ket mau Nah, benake to Mbah iki ucul iki lho, benakno. Weh. Ayo. Wong di ngonoke kok. Aku kon nyonggok penitine gegeden. Hah? Lah, iki ora gegeden ya. Heeh. Cepet benak kayaknya. Wah, lah ya kaya ngono. Nya. Ayo. Jare mau pilih buri. Wis ngono. Kok main gemermeng ki apa? Suci tenan nggih. Nek ajeng sinam nggih. Ngap. Mburi ya jembar sebenarnya. Dek kok muni rauman. Aku yang mburi arep apa? Hah? Arep apa mburi? Pun sak kersane. Ya penting ke kelas. Arep apa? Arep. Ya ora nolak aku. Ya mengko ya. Mengko. Ayo apa saiki iku. Teneh live. Apa wi? Live. Live. Heeh. Lah nek saiki Oh. Live. Siaran langsung live. Iya. Langsung jaya kaya bis. Iya. Arep apa Arjuna apa sisi deman terserah. Oh nggih. Rasa digoceki to, kok ket mau. Nah, benake to Mbah iki ucul iki lho, benakno. Weh. Ayo. Wong di ngonoke kok. Aku kon nyonggok penitine gegeden. Hah? Lah, iki ora gegeden ya. Heeh. Cepet benak kayaknya. Wah, lah ya kaya ngono. Nya. Ayo. Jare mau pilih buri. Wis ngono. Kok main gemermeng ki apa? Kaya suwe-suwe luput ya. Apa? Kayak apa? Luput piye? Kok luput piye? Lah saiki bruwet-bruwet kaya terus ngantuk kayak aku. Nang burine iki ono semringah to. Wis kok. Saya ngantuk wis takono to madhep rene wae to. Nah, ngene nek ketok semringah. Ngapa umi-umi wae lho? Kok umi-umi? Andonga kok. Ndongone piye? Ben oleh kowe. Waduh gayane aku nek oleh katin tenan kaya lombok temumpang tahu. Wah. Lah, lomboke sapa? Kae Aku. Lah iki lomboke bosok iki. Weh, nek dipepe mas saya pedes. Lombok bosok to edan kok. Lah wong wis ra ono lho. Iya. Nyelat suwe ya ayu bocah iki. Oke biyen nek kowe kok ya. Kowe biyen ora? Oh apa? Biyen klawu Kok kowe ngerti, kok kowe ngerti cilik-cilikane apa? Cilik-cilikane ngerti. Oh. Sok dolanan ning buriku kae urang nganggo apa-apa kae. Ora nganggo apa piye? Ya cah cilik to. Terus tak cawe ngono terus tak kei sandangane bojoku. Kok gegeden. Oh cah cilik kok ya. Ayo, Nduk. Saiki piye nek ra nganggo ya? Iki bengi-bengi rasa ngomongke kaya Lah ngopo lho? kuwi menimbulkan efek yang menyedihkan. Bukannya kamu suka? Menyedihkan ki mergo kowe ra iso apa-apa kuwi. Mboten ngoten, Mas. Mboten ngoten. Ragate. Amben dina njaluk pupur wae. Apa golekke mil wae gak kandel. Mil. Ora ngerti, ora ngerti. Mil ki semen putih kae mil. Putih. Apik to? Koneh kaya Anoman. Kaya Anoman. Aku yo kethek yo. Nek kethek apa duwe buntut? Duwe. Lah ndi? Ndi? Ora nek. Ora. Tak delikke. Ndak donggo dolanan cah cilik-cilik. Kaya buntute iki apik-apik to. Buntut kethek. Ah iya.
Kok cah cilike nganti seneng kaya apik-apik oh. Lah nek cah cilik Wong iki buntute wis poleng-poleng kok. bocah cilik iki mesti Buntut apa kutuk? Kok kutuk. Kok kutuk to, Mas? Wong sisike wis ra eneng kok kutuk. Ketake ana sisike lho. Aku kulino weruh iwak wong aku yo melu golek wedi kok. Nek golek wedi teneh cilik. Cilik. Aku delo-delo mentas kok. Lek neng banyu ora suwe kok ya. Lah iya to. Nek angin duduk piye? Nek angin berdiri wae lumayan. Duduk kaya sarung. Ora cilik ya. Ora cilik. Ora. Sok mentas. Mentas. Sing ana nek jak omong ngono iki bingung. Iya. Bingung Mas aku. Iya. Sakjane dalam lubuk hatiku. Heeh. Ki yo seneng. Heeh. Seneng karo? Karo sapa sing tak depi. Ning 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 apa? sing wedi dhewe siji aku lho. Sendi? Wae. Kur ngemil kacang bae. Ayo engko suwe-suwe rak mbeker. Wae. Nek rombongan Anoman. Iya, Mbak. Ayo, Mbak. Atin. Wiwitane anderek sang pekek. Ngapa mantuk-mantuk? Anderek sapa ku, Mas? Sang pekek. Ah ya aku pekek kok. Pekek apa pekok? Pekek merdeka. Ya padha kendire ngono ya. Bagus kok ngacungi ngene. Aku mbayangke bagus ngono lho. Nek lewat bagus ora. Ning nyenengke. Nyebai kuwi. Ayo nek nyebah iki suwe-suwe nyenengke. Apa? Mah lali to. Lah diijen-ijen lho. Lah ukur ngijen kowe kok ora oleh. Wong ngijen ki sengara weruh kabeh mesti sithik. Ning bener. Sengara. Aming dinjene kok ora entuk. Wong sengara weruh kabeh. Ha iya to. Ayo mbok rasa nginjen no aku gelem kok. Ha iki. Sudah mulai detik-detik ada harapan aku bakal saya melarat. Gene ra sembodo. Nek pengen ngindeki ya sembodo. Oh sembodo. Ya aja melarat. Hei? Bawa iki aku seneng iki mesti saya ra krungu. Hai, napa Pak? Ayo. Nek arep tok nggo kaya wae apa nek ngladeni Ayo to. Saiki wong wedok kaya kowe iki bedak ora gelem murah. Ora gelem murah. Benges ora gelem murah. Sing jeneng idep wis saiki golek sing kriting. Ha iya to. Oh. Hidup kok keriting. Lah men iso cedhit. Heeh. Ya nritil ora mung trimo sak rambut-rambute. Maksudnya piye? Ora mung trimo rambut idep biasa saiki wong mesti wedok iki. pilih. Deloken iki sing ayu Orisa iki nganggo rambut idep ki ora lurus ning rada ngriting sithik. Mula kok ana sing melengkung ngono bareng Mas. Ora mlengkung lho, saiki rada ngene. Oh. Ngene piye to? Rada ngene lho, mlungker-mlungker ngono lho. Monggo kuwi goleke angel rambut kaya ngono kuwi. Lah ya lek golek ngendi kuwi? Embos ana kuwi duwe ora ta kono. Kowe duwe rambut. Kepengin aku duwe. Mbak aku njaluk. Anggonku ki rung dipasang wen ritil kok. Maksud Ha saiki sanggul wae cemara njaluk sakwite. Lah kepiye to? sawite tenan. Gede banget. Cirahe piye? Ayo sirahe ya semono kuwi kok. Terus gitu. Kang olah budaya. Neno. Sawan menyang kutha gedhe.
Ya kene. Shh, kene. Jenengan Ajeng Maem apa? Ora apa-apa nek buah kok ya. Kok ngarani buah? Nek sego ra ento, nek buah ra apa. Wis aku tak terima loro sing bunder-bunder kuwi. Endi? Wi. Iki apa? Lho kok papat? Sik to. Kowe kurang ajar kowe. Kok sik to. Ora kok sike, mau muni loro bareng dijunjung tiwi kok muni papat. Mergane ling junjung wong loro. Ora. Ra jeruke loro edeng. Ora wae, ora. Apa yuk? Ora apa ya? Ora. Jeruke. Weh. Bendera terus yung Neno selendang kuning kang saking ukir suara kurang permana ning wasis ngung rum angung rum marang bendara. ngapain kok kelumat-kelamat Lah kowe ngetke ya dadi aku weruh dadi ngetke to. kok kelumat-kelamat Apa pancen ngelak. kok mimik sik lho Engko kae putih. lah karepe pengine apa Kopi. Oh. kopi Kopi engko pahit. Weh dicampur. Campur apa? Campur apa? Indomelek. Kuwi untuk kesehatan, Mas. Ah iya. Wong kuwi loro kuwi jane ora apik nek dicampur. Lho kudune. Lho, aku kopi iki marahi melek kok. Lah terus Nek Indomelek marahi apa? loro. Ah, ora apik to. Oh ya dadi ra kompak ya. Ah iya. Kudune dombe dhewe-dhewe. Wah iya. Kowe ngombe sing apa? aku toh aku pengen melek ya kopi bae Waduh lah aku le tok repot aku. lah piye Aku kan tidak sadar nanti. lah kok iso Iya. Kok sike kok ora sadari ngopo? Aku tidur Mergane ngombe apa? Indomelek. kok bahasane Indomel Nek arep ora turu mang Gantian wae. apa Aku sing kopi. wis supaya ora turu, Indomelek ya iso ora marahi ra turu. Piye, Mas? Nglesak kalenge. Piye? ayo Eh. mripate kok muni ngletak kalenge kok tekan ngendi ayo Pancen kaleng kok teng glethek.